Mak tak dudoi ya lek sing wis ngerti ya meneng wae. Lah dadike kene iki Mak ya, kene iki pusat pemerintahane Kecamatan Panggungrejo Mak. Neng kene kabeh mlumpuk mulai kantor Koramil, kantor kecamatan, kantor polisi mlumpuk neng kene Mak ya. Puskesmas barang ya mlumpuk neng kene iki Mak, puskesmas. Pancen ya jenenge pusat, ngono lho. Iki lek ngidul titik iki ya lapangan ning etan-dalan ya mlumpuk neng kene. Dadike teko Desa Margomulya dua anak cukup gedhe kae sing arah nganan. Kuwi lek sampean yes pokoknya mengikuti jalur utama ya menggok munggah medun ya pancen pegunungan. Engko sampean tembusi ya kene iki ya. Ya kene iki daerah Panggungrejo pusat iki Mas ya daerah pegunungan dalane ruwata Mak ya. Pomo ndak ngerti nu ndarani daerah dataran rendah padahal kene dataran tinggi ngono. Terus Mak apa jenenge ngarep kae kuwi kan enek protelon ayo protelon ning kono kuwi enek wit samane kuwi ngeling-eling wit samane lho Mak wit saman lha iki lek arah sing nganan Mak kuwi teko JLS iso teko Pantai Serang ya iso lah lek sing lurus iki tembusi desa Kaligambir Mak ya desa Kaligambir terus iso teko Sumbersih barang lek lurus Sumbersih lurus engko iso teko Pantai Pehpulo Mak ya teko Pantai Pehpulo wis dalane wis mau ning Mak iki so antek teko kono bahkan teko kono ku enek cor-corane barang wis mening sing rada angel daerah Sumbersih ya wis Mak ngono ya suwun oke crit